Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim fatub alayna innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa alimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Halaman 179. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu'batu saniyatu wal khamsun utawi pangpangan kang kaping 52 iku al amru bil ma'ruf wa nahyu anil mungkar. Perintah perkara kang bagus wa nahyu lan nyegah anil mungkar saking penggawe mungkar. Qala Allahu taala dawuh sapa Gusti Allah taala wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kan becik ana iku mingkum saking sira kabeh sapa umatun umat yad'una kang ajak-ajak sapa umat ilal khair maring amal bagus maring kebagusan wa ya'muruna lan perintah sapa umat bil ma'rufi lawan penggawe bagus wa yanhauna lan nyegah sapa umat anil mungkari saking penggawe kang diingkari. Para ibu, niki pengajiane perintah bagus nyegah barang elek. Barang bagus niku kuwatah nulungi tiang barang bagus, nyambangi wong loro barang bagus, ana wong kecelakaan nulungi barang bagus, ana wong luwe ngewehi mangan barang bagus, ana wong kepudan ngewehi pakaian barang bagus. Barang mungkar ku barang sing diingkari kali syariat. Minum minuman keras barang mungkar. Berjudi barang mungkar. Adu-adu barang mungkar. Ngerasani barang mungkar. Nipu barang mungkar. Utang gak nyaur barang mungkar. Ngutangi 10 nyaur 12 barang mungkar.
wis duwe bojo sik selingkuh barang mungkar. Kuwatah barang mungkar. Sing kuwi kewajiban perintah bagus barang mungkar ku sapa? Kuwabeh tiang Islam niku kewajiban amar ma'ruf nahi anil mungkar. Kaya Nabi dawuh man ra'a minkumul mungkara fal yughayyir biyadih. Fa in lam yastati fa bilisanih. Fa in lam yastati fa biqalbi. Wa dzalika at'aful iman. Di amar ma'ruf nahi mungkar niku mboten namung kewajibane Pak Yai. Nggih. Mboten namung kewajibane ustad. Tapi kewajibane kabeh wong Islam. Menurut tingkatane masing-masing. Dawe hadis sapa wae weruh barang sing mungkar. Barang mungkarku sing merata weh niku jenenge judi, minum-minuman keras, narkoba, mendem-mendeman, teng kutha-kutha gedhe saiki jenenge klub malam. Nek bengi padha joget-joget bareng. Ini jari ini niku hiburan. Dan ini hiburan malam. Wong wedok buka-buka. Mbok sing dibuka apa nih? Ya apa-apa sing ngepingine wong lanang ku dibukai. Nah niku barang mungkar. Sopo-sopo sing moro barang mungkar iku supaya dibasmi. Sing kewajiban basmi niku nek pancen pemerintah niku harus membasmi dengan kekuatan. Kudu dibasmi ambek kekuatan. Mergo pemerintah niku duwe kekuatan. Nggih mboten? Pemerintah niku duwe tentara. Tentara dhewe enten angkatan darat, enten angkatan udara, enten angkatan laut. Di samping ku duwe polisi. Polisi niku nggih macam-macam. Niku jenenge kekuatan pemerintah. Kudu ni anak barang mungkar kudu dibasmi. Ni anak klub-klub malam di sana ternyata ana omben-omben, ana perselingkuhan dan lain-lain. Kudu dibasmi, dibasmi nganggo kekuatan. Ijenenge fal yughayyir biyadih. Kudu dibasmi nganggo kekuatan. Pemerintah saged. Pemerintah ku duwe kekuatan ABRI, di kekuatan polisi. Nek sampai meneng tok pemerintah niki. Enten penggawe sing elek koyok ngono kok dijarno. Pemerintah ku nduweni dosa padha ambek sing lakoni. Niku mulai pemerintah sapa yai gubernur masyarakat sak provinsi. Nek adik meneng tok nggih dibeleki dosane sing padha nglakoni ngono. Malah saiki nek enten komplek-komplek ngono malah dipupuk mergo apa? Mergo enek ikine.
Apa iki ne ya? Sekesek. Nek pemerintah-pemerintah kabupaten tanggung jawab bupati. Nek pemerintah kecamatan niku masyarakat sak kecamatan tanggung jawab camat. Perko camat niku nggih kekuatan duwe polisine jenenge polsek nggih. Pol kok sek. Nek kabupaten pol res. Oh niku semanten ugi nek pemerintahku pemerintah desa nggih. Lurah niku duwe polisi babinsa, duwe polisi jaga baya. Nek ning desa ana judi-judi dijarno. Ana selingkuh-selingkuh dijarno. Nggih. Ana perbuatan sing mungkar sing elek dijarno. Iku tanggung jawab be kepala desa dalah kabeh pamong-pamong desa. Nek dijarno besok tanggung jawab di hadapan Allah. Dosane podo ambek dosane sing nglakoni. Masya Allah. Iku sebab pemerintahku duwe kekuatan. Duwe kekuatan kok gak gelem basmi. Kono napa kejahatan ku timbule saking inuman. Timbule saking perjudian, timbule saking perselingkuhan. Niku kuwabe sumbere saking riku. Lan dijarno apa maneh atik diwehi ajang. Diwehi kesempatan. Kejahatan merajalela besok pemimpin sing tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kue kabeh iku pemimpin. Pemimpin besok bakale dijaluki tanggung jawab atas semua yang dipimpin. Tanggung jawab. Ngisore kepala desa jenenge RW. RW niku tanggung jawab sak lingkungan RW. Di bawah RW enten malih RT. Tanggung jawab sak lingkungan RT. Di bawah RT adalah kepala rumah tangga. Bu, Masya Allah. Nek sampai ono wong rumah tangga, anak enakal dijarno, omben-omben dijarno, ngelakoni selingkuh dijarno, ngelakoni judi dijarno, wong tuwa besok bakale tanggung jiban ngopeni ndoke supaya ndoke dadi anak sing saleh. Nek dadi anak saleh wong tuane ku pensiun, estu pensiun. Bu, terutama bolak-balik kulaturno sampean sadurunge anak iku dipasrahno guru, dipasrahno nok pondok, dipasrahno nok madrasah, wulangen dhisik sampe pinter maca Al-Fatihah. Wis to Fatihah tok. Luweh-luweh diwulangi maca turutan sampai khatam juz amma. Luweh-luweh diwulangi Quran sampai khatam 30 juz.
luweh-luweh diwurui sembah-sembah. Ojo sampai mboten nggih. Niku carane kula sampean kabeh golek ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu sing dialap manfaat. Jenengan gada anak, dilalah anak kok brodol. Setahun mana, bayo kok mandi temen upase. Wanak pirang-pirang awet cilik wis dilatih nek ngudang dikudang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ojo cilik ditukokno kaset menyanyi, ditukokno kaset tabuh-tabuhan. Niku jenenge nandur neng arek, senenge seneng lagon-lagon mungkin lali kalian Al-Qur'an. Itu kok no kaset niko, kaset enten sakniki kapan dipejet Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arek niku sampean wurui maca Fatihah sampai fasih. Nggih. Pun upamane niku tok terus sampean serahno teng TPK. Sampean serahno ning play group. Sampean pasrahno teng Raudhatul Athfal. Bar ngoten munggah teng madrasah MI Sanawiyah Aliyah. Mesti Fatihahku diwoco minimal iku tiap-tiap ngelakoni salat. Nggih mboten? Nek salat subuh Fatihahe ping pira? Niku maca Fatihah ben mulangan jenengan. Maca Fatihahku jenengan oleh ganjarane anak maca Fatihah. Duhur maca Fatihah ping pinten? Rakaat tok niku ping 4. Asar ping 4. Maghrib ping 3. Isya ping 4. Iku durung qobliyah ba'diyah. Nggih. Iku nek dilakoni yogane jenengan niki maca Fatihah ping pinten? Ku para ibu setiap anak maca Fatihah sampean dikirim ganjarane. Dereng mengke teng Jamiah Tahdil mesti Fatihah. Ila hadrati hadrati Pak Lutfullo Fatihah. Ila hadrati Pak sapa ngimbang, Pak sapa dinanyar, Pak sapa Surabaya Fatihah. Duh, Masya Allah, maca Fatihah ping pinten niku ben wulangane jenengan di samping anake maca oleh ganjaran sing murui biyen oleh ganjaran ping pira sak pelungguan niku Fatihah ping pinten. Para ibu mengke jamaah yasinan yo ngono Fatihah. Fatihah. Masya Allah. Niki berusaha golek ilmun yuntafa'u bihi, ilmu sing diambil manfaat. Ngono. Aja kaya bebek. Bebek kuwi sekendhok procot ya wis. Apa diingkremi pitik ya monggo. Apa dipre digawe ndok asin ya monggo, apa digawe dadar ceplok ya monggo. Nah, niku bebek, wong kok kaya bebek. Nek anak niku anak soleh, Masya Allah. Ana wong diparingi
weruh barang gaib. Barang gaib niku barang sing boten kenek didelok mripat, ora kenek dirungokno kuping, ora kenek diambu nganggo irung, ora kenek didilat nganggo ilat, ora kenek digerayai nganggo tangan, gak kenek. Barang gaib. Termasuk barang gaib niku alam barzah. Alam barzah niku alam kubur. Bu, kudu ngerti kuburan bi alam kubur ku gak podo. Nek kuburan niku yo tanah sing diduduk, sing dinggone mayit, kuwi jenenge kuburan. Nenek kayu ditoto apik jenenge trebelo, kanggo nyimpen mayit jenenge kuburan. Nek ana wong diuntal ula, wetenge ula kuwi jenenge kuburan. Nek alam kubur ku alam gaib. Nek kuburanku ya mung sakmono kuwi. Nek kuburan niku paling-paling ambane mung 70 senti, dawane ya sak panjange mayit. Nek panjange mayit ku koyok sampeyan kok dure 120 senti, paling-paling dudukane ya 170 senti. Ya sakmono iku. Apa mana kapan wis telisik dipasang, ya wis pet ngono iku. Ku jenenge kuburan. Nggih. Alam kubur niku dhewe. Alam kubur niku jenenge alam barzah. Alam barzah ku alam gaib. Bu. Biso enten sing alam gaib, alam kubur, alam barzah luweh sempit katimbang kuburane. Nek lakone neng dunya kok elek. Bis lesane tukang ngrasani, nek ngomong goroh, nek blonjone ning pasar ngentit. Ngutil. Masyaallah. Ning sing lanang seneng nyelatu. Besok niku kuburane dadi luweh sempit, dicepit sampai igone mblesat kabeh. Cepit sampai kuburan, cepit. Saman sumerep boten gawe lengo saka kelapa. Nggih. Nek pun ngoten dicuwepit metu lengone ampase dadi blundu. Nggih, nek klopo dadi blundu lah sampean dadi ngopo? Masya Allah, sambat-sambat. Para ibu, nikune amale elek. Apa maneh sembrono salat inna lillahi wa inna ilahi roji'un. Sembrono salat niki mboten tinggal salat, isih nglakoni tapi sembrono. Nggih, ngegampang. Wis krungu adzan subuh balik turu meneh. Nek ora tangi panjen gak krungu gak masalah. Wis krungu adzan subuh ku yo ndang tangi yo. Sandingi turuku newono banyu sak gelas ngono lho. Nek wis ngandhan supun ndang raupono. Setan ben melayu. Nengke toh teng jeding ndang wudu ndang salat subuh. Lah kok ora budal subuh wis krungu ora. Subuh kok wiridan jam 7 terus. Kunut kok dipepe mendino. Ku jenenge sembrono.
Neng pasar kadung kelarisan yang ngono wae salat asar yura salat gak opo. Kadang-kadang maghrib babas pisan. Isakku mesti kudu traweh. Traweh ku salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isak keturun pisan bablas. Yo cek salat tapi bedina ku kodok terus. Bisa joku jenenge sembrono. Niku besok nenggoni alam barzah dipanggang bu, gih. Ngandap niku wesi, gih. Gembrubuk koyok dini, gih. Pabrik baja, gih. Obong-obong botok ku dareng sepiro. Kaya pabrik baja ku ngisore geni, dure geni, sisih tengen geni, sisih kewo geni. Iku siksane wong sembrono salat. Allah. Niku nek wis ngene iku kuburane sempit. Wong adik seneng selingkuh. Besok ku nek mati langsung ana ula ku nyokot manuke. Ku dicopot diremet remet kalih untune kula. Nek wong wedoke mboten dibongno wesi mbuh pirang dim disogokno niku tembus mbun-bunan nggih. Masyaallah. Dene wong sing api amale salat ati-ati gunemane api ora tau ngrasani wong guneman ya jujur ora goroh ning sing lanang bungahno ning anak ngopeni ibadahe bagus sing dipangan ya halal ngentit ya ora tau nggih rentenir ya ora tau masyaallah besok alam barzah niku kamare niku jembar mboten kok 70 senti ping 170 tapi ning ngarep sak pendeleng meripat noleh nengen sak pendeleng meripat noleh kiwa sak pendeleng meripat noleh mburi sak pendeleng meripat dibeberi babut permadani babut surga diparengi lampu kindil lampu kindil ku lampu gantung dari surga nggih suguhane enak-enak dari suguhan surga iku jenenge jannatus suro jannahku surga suruhiku mini surga kecil nggih niku menapa-napane men persis kali surga ngriko tapi sik mini sik kecil nggih dadi jembare sak pendeleng mripat sak pendeleng dene surga ngriko besok jenenge Jannatul Kubra surga sing gedhe bagiane wong sing paling elek yaiku wong sing paling akhir metu saka neraka paling akhir mlebu swarga iku bagiane kaya kerajaan dunya ping 10 kerajaan dunia sing terbesar bu cara sakniki kerajaan terbesar dunia iku yo Amerika Serikat iku dipingno ping 10 pelayon-pelayono kowe nggih gedung niku pencakar langit nggih gedung niku sampai tingkat 40 sampai tingkat 70 satu tingkat niku dhuwure padha mbek bumi ambek langit satu tingkat tok. Masya Allah gedung-gedungnya dari intan mutiara. Isine mun seneng-seneng tok. Besok gak ono nyeluk pae, mboke gak ono. Masya Allah ora ono besok besengut.
Besok ora ana sing pilek, ora ana watuk, ora ana anget panas, gak ana. Bu, jenenge besok ku kesel gak ana, loyo gak ana. Sampai dikandakno besok iku kumpul sing lanang sing wedok gak leren, iku gak ana mlicet ya ora ana. Ora ana kesel. Masya Allah. Niku para ibu tasih tenggene kuburan jenenge alam barzah. Niku pun nikmat. Anake maca Fatihah dikirim teng alam barzah. Nggih. Anake maca tahlil dikirim teng alam barzah. Mulai wit sak niki anak-anakku dibelajari nek malam Jumat dijak tahlilan. Nah lili mbah bayi, nah lili mbah bayi, nek teng langgar diadakan tahlilan sama jak neng langgar dijak tahlilan ben kulino anak niku, gih witing tresno jalaran soko kulino, nek di kulina nom besok niku sampai gih tuwo. Niku mboten badhe lali, nah lili wong tuwa, nah lili wong tuwa. Dicitaken teng kitab An-Nawadir karangane Syekh Ahmad Syihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi, wong tuwa niku nek malam Jumat muleh. Nggih. Nek malam Jumat ku muleh. Mulih deloki keluargane. Nek mulih-mulih kok delok nggih sore-sore. Latare kok bersih. Omahe kok bersih. Jedinge kebek. Banjur ibu bapake mek anake padha tahlilan, padha maca Yasin, dikirimno wong tuane sing sedo. Bunga diceritakno bungae luweh bunga katimbang dikirim dunya sak isine. Nggih. Kuwi wacano Fatihah, wacano ku bunga. Nek panjen wong tuane teng kuburan niku disiksa diwacano Fatihah, diwacano kulhu, diwacano selawat, diwacakno tahlil, diwacakno tasbih, dikirim siksane di luari, diangkat ambek Gusti Allah. Budawe kaya Nabi yurfa'ul adabu anil amwat bidu'a'il ahya. Siksane wong mati, siksane wong mati ku diangkat sebab dungane wong-wong sing isih urip. Bu, mulane dikulinakno, anakku dikulinakno, dijak hadiah Fatihah, maca-maca no kuluhu. Para ibu, tapi nek jenazah niki arwah niki mantuk didelok kok suwali. Wis latare rusuh, omahe rusuh, jedinge kotor. Anak-anake putu-putune ora gelem salat nek langgar, ora gelem jamaah, gak salat malah TV tok. Apa maneh maca Quran, apa maneh maca Yasin? Isine namung duraka tok, nangis. Nggih, arwah niku nangis. Nek pun nangis ngoten niku, Bu, nggih. Balik niku dengan kecewa. Kembali di tempatnya lagi kecewa. Kecewa. Tapi nek teko kuku oleh kiriman, kirimane digowo, nggih. Dateng papan panggonane bunga. Enten wong diparingi muka safah dibuka atine weruh.
Neng kuburan iki mboten kaya taman. Mboten kaya kuburan, tapi kaya taman. Tiyang iku wuh, sae-sae padha bunga-bunga, pakaiane putih-putih. Lho kok ana, Bu, kaya disebar mboten payur. Nggih napa? Nggih pangan-panganan jaminan niku disebar payur. Akhire wong padha rebutan, padha rebutan, padha rebutan. Ana sitok iku gak rebutan. Nggih. Meneng tok wis dikirimi dhewe, gak tek melu rebutan. Nggih. Ah ditakoni, Pak, sampean kok tenang-tenang, kabeh-kabeh padha rebutan, kok sampean tenang-tenang mawon. Nggih. Niki napa? Nggih, kula niku gadah anak sing ngerti mbek wong tuwa. Kula pun dikirimi kali anak kula. Nggih. Anak sampean ku teng pundi? Teng pasar niku lho, teng pojokan. Nggih. Teng pojokan bakul dawet anak. Tapi lesaniku kelumat, kelumit, kelumat, kelumit, moco sak segete dikirimaken teng kula. Nggih. Kalih nunggone bakul dawet niku lho nggih nunggone dawet ila hadrotipi bapak, ila hadrotipi mbok, ila hadrotipi mbah. Al-Fatihah diwaca. Diwaca maneh sak segete kulhu diwaca. Iku bendino iku lesane klomat klamit klomat klamit. Akhire tiyang sing muka sapa sing dibuka atine weruh alam barzan iku goleki temenan tah wong iki. Mlebu pasar teng pojokan ana bakul dawet. Klomat klumit klomat klumit. Dik, sampe kok klomat klumit iku sing diwaca napa ta, Dik? Alah, Pak, nggih kalih nunggoni dawet kula nggih hadiah-hadiah Fatihah, hadiah kuluhu, falak, nas dateng tiang sepuh kula persis mun nggih. Lah sing rebutan niku, Bu, sama nek kirim Fatihah tau mboten ila jami'il muslimin wa muslimat wa mukminin wa mukminat nggih mboten? Al-Fatihah disebut jenenge mboten? Nun? Ora kok nggih. Sing sebut jenenge kaya Pak Lut Waulu, Mbah Wahab disebut, Yai Fatah disebut, Bukhoriyah disebut, Pak Yai Dardak disebut. Niku mun enten alamate mun mara ngriku. Lha sing la Jamil Muslimin Muslimat niku disebar royoan niku gak ono alamate. Rebutan. Seje kali sing duwe anak, duwe murid, murid maca no gurune lahadroti lahadroti. Niku merintah alamati dewe dewe. Mulane nek saged jenengan nek apa jenenge wong tuane sebut jenenge. Bae nek apa jenenge sebut jenenge, buyute nek apal sebut jenenge. Ora mung usulihi wa furuihi. Niku besok royoan rebutan sebab e gak ono alamate. Nggih. Bu, nggih. Akhire bareng dangu-dangu-dangu tiyang sepuh niku lha kok melu rebutan pisan. Merebutan pisan, Pak, sampean biyen tenang-tenang. Ora tik rebutan oleh kiriman. Lah saiki kok melu rebutan to, Pak? Anak kula wis mati. Duh ngoten. Mulane nek anak sitok iku kurang, Bu, gawe anak sing kuatah bisa. Dadi mati sitok jono meneh sing macakno mati sitok. Baru ngoten putune dilatih pisan. Anak-anaknya podo mati diterus nambik putune. Masya Allah.
niku jenenge pensiun nggih. Besok tengah akhirat rumangsane menungso iku raga tok apa nggih. Enten ragane enten rohe nggih. Nek ragane kupol besok sampai tekan kuburan nggih mboten. Tapi nek rohe besok sampai dumugi alam akhirat bakal ngrasakno pembalasan. Mulane wong nek rumangsa dosa, rumangsa salah ndang tobat. Nggih. Ndang tobat. Tobate carane ya napa nek biyen tau njipuk barange wong liya balekno utawa njaluk halal, pung-pung isih urip. Nggih. Wong nek wis mati sing ditagih mengke amal sampeyan dijaluk. Kali tiang sing saman gawe salah jaluk. Kapane nggih riyoyo nopo-nopo aja segan-segan padha njaluk ngapura. Para ibu niku sejatine niku amar ma'ruf nahi mungkar teng awake dhewe. Nek ahli napa amar ma'ruf nahi mungkar awake dhewe wis gak bisa, amar ma'ruf wong liya naudzubillah min dalik. Nggih. Teng Quran didhawuhno, kene apa kowe perintah wong-wong apik tapi kowe dhewe gak nglakoni. Terangkan teng hadis panjang, Bu. Tiang niku sing gawene perintah-perintah bagus tapi gak nglakoni. Nglarang elek dhewe-dhewe malah nglakoni. Ku besok dijongkrokno ning neraka jlegur. Nggih. Ususe niku memburai. Nggih. Brodol. Usus niku panjang lho, Bu. Usut kula sampean niku panjang niku puluhan meter. Niku nek dituwarik ngoten beberapa puluh meter. Dadi brodol ngoten besok mubeng-mubeng teng ususe. Mubeng-mubeng kaya dene unta sing kanggo narik gilingan. Gilingan kanggo ngiling gandum, ngiling pari, ngiling tebu. Saman pirsa mboten gawe gula-gula kampung nggih. Nggih, cara ngriki kebu utawa sapi sing narik nggih. Lajeng tebune digiles metu banyune, banyune dicetak dadi tebu, dicetak nganggo bathok-bathoke klopo nggih. Enten diadahi bumbu ngepring nggih. Niku jenenge gula Jawa. Mbah ngoten niku. Unta ning gone Arab niku nggih ngoten kangge narik gilingan mubeng-mubeng. Ususe brodol wong ngene iki. Terus dirubung ahli neraka. Luh. Pak Yai, Pak Ustad, kok sampean teng riki jereng ngono. Lho biyen niku tasik mauludan rak jenengan sing tenggen kula dakwah Pak Yai. Nggih, gen kula pengen ngoten rejepan sampean nggih sing rawuh. Nggih. Biyen perintah-perintah sae nglarang-larang elek. Rak nggih Pak Yai, nggih Pak Ustad. Iya kaumku iya. Panjen yo sing teko nggonamu biyen panjen yo aku. Sing teko nggonamu biyen yo aku. Toko gendangmu ben yo aku, tapi yo kaumku tak kandani. Aku ku perintah-perintah apik, tapi aku dhewe gak nglakoni. Aku nglarang-larang bareng elek, tapi aku dhewe nglakoni. Masya Allah. Nah, para ibu, amar ma'ruf nahi mungkar pertama awake dhewe, gange kula sampean. Banjur sak keluar gane. Nek panjen sampean dadi RT, yo amar ma'ruf sak RT.
Nek dadi RW yo masyarakat sak RW. Nek dadi kepala desa yo masyarakat sak desa. Iku tanggung jawab. Nek sampe ning kono nok judi dijarno mbek Pak Lurah, awas lencu besok Pak Lurah. Andekno kok rebutan dadi pejabat. Sampai wit-witan sambat-sambat dipakoni. Rumangsane mboten tanggung jawab di hadapan Allah. Luar biasa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nek camat yo sak kecamatan, bupati yo sak kabupaten, nggih, gubernur yo sak provinsi. Nek presiden yo sak Indonesia. Hei presiden, kenapa situ bintung sampai jebol? Hei presiden, kenapa lapindo mbok jarno? Wabeku tanggung jawab besok niku. Tanggung jawab. Mboten kok enak-enakan. Nggih. Para ibu, amar ma'ruf nahi anil munkar. Niku nek dilakoni mulai dari diri sendiri. Nah, wis terus munggah sampai dumugi keluarga, munggah sak desa, munggah sak kecamatan, munggah sak kabupaten. Niki negara niku dadi aman, dadi tentrem, balak niku nggih mboten enten. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nek kapane penduduk bumi iku padha iman maring Gusti Allah, padha takwa maring Allah. Iman, takwa. Takwa ku perintah Allah dilakoni, larangane ditinggal. Wis tak buka barokah langit. Barokah langit dibuka kali Gusti Allah ceblok rupa udan dadekno tanah subur. Masya Allah, sing panas-panas dadi adem, sing asale gak bisa tukul dadi tukul, sawah-sawah sing ben gak iso tandur dadi iso tandur, metu asile kabeh. Wal ardi barokai bumi dibuka pisan ambek Gusti Allah. Iku nek panjen penduduk bumi ku gelem iman, gelem takwa. Walakin kadzabu, akan tapi mereka membohongkan aku. Iman ora, takwa ora. Penggaweane selingkuh, penggaweane mencuri, penggaweane korupsi, penggaweane suap, justru tambah tokoh-tokoh masyarakat, hakim-hakim suap, jaksa-jaksa suap, oknum jaksa dodol narkoba. Wis nek wis ngono udan ceblok dadi tanah longsor. Udan ceblok dadi angin puting beliung. Udan ceblok dadi banjir bandang. Udan ceblok ning waduk ning ngene situ bintung. Nggih, kurban sampe sakmono. Iku sebab apa? Sebab menungsane padha maksiat maring Gusti Allah. Masyaallah, gak leren-leren. Tsunami Aceh. Malih gempa bumi nggih teng Nias. Gempa bumi Jogja. Gempa bumi terus. Bar ngoten dilalah bumi ku nek dibur ku metu minyake, dilalah kok yo metu lumpur panas. Nggih.
Masya Allah. Biyen iku bumi Indonesia ku stabil, saiki dadi labil. Nggih. Labil ku gampang berubah, gampang bergerak, gampang jebol. Nggih. Kaya ngoten para ibu sebabe napa? Sebabe walakin kadzabu menungso padha membohongkan aku, aku Allah. Fa khadnahum bima kanu yaksibun. Kemudian aku beri bencana alam karena mereka, mereka sendiri yang berbuat. Bapak terus pun di para ibu alas-alas digunduli. Nah niki mulane perlu amar ma'ruf nahi anil mungkar. Saiki ada tanda tanya. Sing amar ma'ruf nahi mungkar nek wis hakim tinggi ku sapa sing amar ma'ruf? Nggih. Sampeyan pemidatoni. Nggih kudune nggih presiden, kudune nggih DPR pusat, DPR suap. Nggih. Nggih mboten? Masyaallah, masyaallah. Nek wis ngene piye? Jaksa ku penuntut hukum, nggih. Saiki dodol ekstasi, oknume jaksa. Dodol narkoba, nggih. Apa nggih pirsa to mbok ning TV ini ya? Ora usah tak omong jane wis seru kok. Nggih namun iki critane sebabe apa kok sampai ngono sampai ngono. Mboten leren-leren Indonesia ki bencana alam. Di sini sinambek ponari. Masya Allah. Oh nggih. Ya mbuh piye saiki malah ditutup, jane gak setuju ditutup iku. Soale hasilnya ku gede, ratane dadi nggih pavingan. Ki bupati gak mampu maving ratane ponari. Ponari malah mampu. Nggih. Nggih mboten? Nyatane. Ketonggo tengene dus muni dodol sego entek ribuan buntel. Sing nunggu titipan sepeda motor yo oleh akeh. Kan jenenge peningkatan ekonomi rakyat. Kidene masalah-masalah dadekno syirik utawa ora kak tergantung sing netompo. Wis diwehi aja njaluk ning watune ponari. Jaluk oneng Gusti Allah. Insya Allah sing berobat ku pinter kok. Mboten sebodoh niku mboten. Nggih. Para bapak, para ibu, umpama ana sing keliru pendapat ki yo siji loro. Sampai wong Malaysia teko, wong Singapura teko, luar Jawa teko. Para ibu, masya Allah, ini diwelehno, Gusti Allah diwelehno, tapi tetap ora kroso. Amar ma'ruf nahi anil mungkar. Marku penggawe apik niku jenenge ma'ruf. Wong ngomongku gampang, tapi pelaksanaan sulit. Maving dalan wong liwat ben penak niki wong ngomong yo gampang. Nggih. Nggih, sing iso tandang yo sulit. Lah kok justru arek umur 10 tahun iso maving, nggih lho. Lho jajali to, jajali to. Lah cara wong rakus lah yo omahe dhisik sing didandani. Nggih mboten? Nggih. Omahe dibangun tingkat napa mboten? Masjidnya apa omae? Lah iya to, wis karuan ngono lho. Para bapak, para ibu. Iku jenenge amar ma'ruf nahi anil mungkar. Wong sing loro-loro iku tambahan ana gratis. Pemerintah ket ben janji-janji wong miskin berobat, nggih. Gratis. Nyatane piye? Hehehe
luwene gemruduk krono ku soalé biaya mahal. Aku ning dokter kuping pira yo ora waras. Bu estu bu, kula niku nggih berobat. Berobat ngiyir-ngiyir tok niku entek jutaan lho. Bangga ora waras. Tapi nggih mboten mlebet pun teng ponari nggih mboten. Nggih iki ngoten tok mawon kula bar umroh niku terus mesti cek. Nggih cek kesehatan niku seluruh tubuh niku teng laborat niku enteke yo 470.000. Niku dereng moro dokter tul 70.000. Nggih. Mengko terus beto niku hasil laborat tul 70.000. Niku dereng regane obat pun 500 punjul. Ayo, saiki sing dodol ijo kuat sak mene iku. Nun? Lah sing penting rak ya waras to. Bu, ngoten nggih. Amar ma'ruf nahi anil mungkar. Barang sing mungkar-mungkar iku lho. Bu, saiki tengene alun-alun niku, Bu. Bu kepada yo sanding pendopo bupati nggih nggone polisi. Tapi kok dijarno wae. Ben, kok kadung ngomong soale. Kadung ngomong. Bu wengi niku bocah nom-nom ku pacaran, Bu, teng mriku. Nggih. Nggih bocah sak usia SMP, usia SMA. Iku wis padha selingkuh sak durunge nikah. Nggih. Lho sing selingkuh dijarno, sing seh puji malah ditahan. Padahal iku nikah resmi. Aneh napa mboten aneh? Sing nikah dijeblosno penjara, sing selingkuh bendino dijarno. Sing dosa sing pundi ayo? Razia wong wedok sing PSK niku ditangkepi bar ngono diberi pengaran jare pembinaan diomongi tok bar ngono diculno yo balik meneh. Nggih mboten? Nggih. Lah niku sebabe ora amar ma'ruf nahi anil wis ora iso ngilang iki gak iso nek tetep hukume ku hukume londo. Aneh dosaku aneh nggih niki mboten kok provokasi nyatane sing nggawa narkoba sing nggawa sabu-sabu saon dipateni nggih mboten sing sak ton. Niku arek cilik mumpen pun guyu monan. Nggih. Masya Allah. Niki amar makruf saiki sing amar sing perintah wong gedhe-gedhe ku sing perintah kudu sapa? Sing nahi anil mungkar kudu sapa? Nggih. Niku yo bagiane nggih penguasa. Penguasa ku duwe polisi, penguasa duwe ABRI, penguasa di angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Duwe. Wis saiki bagiane kiai, fa illam yastati fa bilisani. Nggih, wong menteri agama, departemen agama, MUI, kiai-kiai iku bisane mung amar ma'ruf nahi mungkar lewat lisan. Tidak punya kekuatan. Mergo kiai gak duwe tentara. Kiai ora duwe polisi, nggih. Kiai mboten gadah duwene mung ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi amar ma'ruf nahi mungkar itu dengan pakai lisan. Sampean nggih mboten wani, kate ngomong ya gak wani ilmune ra enak. Nggih,
sagete ngandani wong kiwa tengene. Tonggo-tonggone, nggih mboten? Kandani. Termasuk amar makruf jane gampang, ojo sampean wulang dhewe. Sampean jak ngaji ngono lho. Nggih. Niku pun hebat. Jangan sing rawuh niki wong sitok iso ngajak wong limo. Wong sitok iso ngajak wong limo. Niku jumlahe nek ping limo pinten. Masjid niki mboten sedeng. Tapi nyatane tambah kodong, tambah kodong. Niki soalnya sampean gak ajak-ajak. Panen yai panen. Panen niku nikmat napa baliat? Nikmat kudu disyukuri. Kula biyen sik nom-noman niku nggih khotbah teng Sukomoro. Kula nggih khotbah teng Peloso. Kula nggih khotbah biyen teng pundi niku Mojokrapak, kula nggih khotbah. Kapan waya panen, mbok panen pari, mbok panen semangka. Jumatan kok kodong, kok sepi, niku tiange teng pundi? Jawabane tandur yai. Jawabane panen yai. Dadi panen niku memperbolehkan gak jumatan yo. Iku mesti kan tambah syukur. Yo anake sing cilik-cilik sing durung kewajiban Jumat kongko nunggu dhisik. Nggih, wong lanange sing kewajiban Jumat jumatan dhisik ala ndak pirang jam to. Nggih. Namung diluk mawon. Ruku wis padha ora jumatan. Nah, niku. Ya. Nggih, sampun usakno niku pun amar makruf. Napa enten ganjarane ya ajak-ajak. Masya Allah. Dawe kanya Nabi, man dalla ala khairin kafa'ilihi. Nggih. Wong sing nuduhno kebagusane ku ganjarane padha ambek sing lakoni. Nggih. Padha sampeyan ajak-ajak oleh wong 10. Sampean oleh ganjaran ngaji sampean dhewe. Wong 10 sing sampean jek ku oleh ganjaran ngaji. Yo dipek dhewe. Di samping dipek dhewe ganjaran wong 10 ku duweno sampean sing ngajak-ajak mabrek ganjaran wong 10. Masyaallah. Mulane dikandakno cara fikih dadi imam ambek dadi tukang adzan iku isih apik dadi tukang adzan. Tapi umume ning desa sing kanggo rebutan dadi imam, sampe tukaran, sampe gelut royokan dadi imam. Lah iya sing mami welek pengen dadi imam, imam welek rebutan. Nega aku sing imami wegah. Masyaallah. Ayo Bu, apa kok dadi apik tukang ngandan? Bo tukang ngandan niku sadurunge masuk wektu wis siap ning masjid. Nggih. Sadurunge mlebu wektu wis siap ning masjid, tukang ngandan niku. Mosok enten tukang ngandan niku kasep. Niki pun teng masjid niku besok wajahe teng rika kaya srengenge. Muncul-muncul kaya srengenge. Malaikat padha takon, "Sampeyan ben ganjarane apa? Kok wajahe kaya ngeten? Salat jamaah." Cara salat jamaah ya apa? Kula niki sadarenge masuk wektu, kula niki pun teng masjid.
enten adzan kula wonten masjid malah dheweke sing adzan. Nggih. Niku tukang adzan. Nomor loro wong adzan niku aja-aja. Hayya 'alas shalah. Ayo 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 padha salat. Hayya 'alal falah. Ayo ayo menuju kebahagiaan. Aja-aja. Teko bu gruduk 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 sebab krungu adzan sing jamaah nek teng pondok niku kuwadah jumlahe kira-kira nek 700. Bocah 700 jamaahku mergo krungu suadane suarane adzane muadzin. Dadi sing tukang adzan ku oleh ganjaran jamaahe wong 700. Nek teng desa ayya la salah sing teko arek pilek-pilek. Sing teko arek sing pilek-pilek. Lha sing teko niku pamane musala to masjid sing teko kok rong wong 20 padha jamaah. Sing tukang andan niki oleh ganjarane salate dhewe ya oleh ganjarane salate wong 20 sing melu jamaah. Larak sudo yai sing wong 20 ora ganjaranku gak bisa sudo nggih. Mboten saged sudo. Mulane kula sampean nek sedekah nek apa aja kanggo awake dhewe. Niatono sampean kowe wong mis ya, dhuwit misale 1000. Niatono kanggo aku, kanggo bojoku, kanggo anakku, kanggo ibu bapakku, kake mbah-mbahku. Sampean sing weweh niku oleh ganjaran, sing sampean niati kabeh oleh ganjaran padha. Ora ana sing sudo. Niku barang akhirat, siji mek barang donya. Dhuwit 100.000 sampean dumong 10 ning donya, oleh piroan? 10.000. Tapi kanggo akhirat sampean sedekah kok 100.000. Sampean niati awake dhewe, diniati kanggo bojone. Dinati kanggo anake, dinati kanggo ibuke, kanggo bapake, kanggo mbae, kanggo gurune, niku kabeh oleh ganjaran koyok sedekah 100. Padha. Aja lali nek sedekah aja lali, nggih. Dinati kanggo wong tuane, kanggo dulur-dulure, kanggo gurune. Amar ma'ruf nahi anil mungkar. Bu, terutama anak bu ya. Dilatih aja sampai minum minuman keras. Dilatih aja sampai wani wong tuwa. Nggih. Sampeyan yo dilatih aja sampai gampang-gampang anak wedok diserahno arek lanang. Penusum dereng. Ono arek lanang batin ningali orkes. Saman dianak wedok. Cak, aku titip ya anakku jangan pisan yo. Jadi Habib Abu Bakar. Ya Allah kucing dititipi dendeng. Loh, wong tuwa sing ngoten niku jenenge gremo. Nggih. Nggih. Gegampang anake keluargane dipasano arek lanang sing dudu apa-apane niku gremo basa rape dayus. Ana wong telu dawe kanjeng Nabi besok gak pareng mbek Gusti Allah mlebu swarga.
salah satun haramallahu alaihim aljannah. Salah satun wong telu haramallahu alaihim, diharamkan Allah masuk surga. Sapa wong telu? Siji akul waliden, anak sing larakno atine wong tuwa loro. Nggih. Anak lho, Bu. Nek jenengan sik gadah bapak, sik duwe ibu, jenenge sampean nggih anak. Nggih. Masa wis tuwek. Nggih. Kula nggih duwe bapak, duwe ibu, jenenge kula nggih anak. Nek gawene nglarakno atine wong tuwa, iku jeneng akul waliden. Besok mboten pareng niki masuk surga. Nggih. Nomor loro, mutminul khamri. Mutmin niku orang yang minum minuman keras yang terus-menerus. Sing ora tobat. Mboten tobat kok ngombe minuman keras terus. Termasuk yo narkoba, termasuk nggih ekstasi. Termasuk niku termasuk minuman keras. Ini enggak boleh besok masuk surga. Sing nomor 3 adayus. Dayus niku gremo, nggih. Gremo niku nggih ibu nyai. Sing ngumpulno santri-santri wedok sing dodol awak, nggih. Sing nampung jenenge gremo. Yo sekarang hidung-hidung belangku milih sing rega pira? Apa milih sing regane sak jutaan iki? Apa milih regane 500.000 iki? Apa milih sing nyeketan? Iki. Apa milih sing 5.000-an? Iki ku jenenge gremo. Lajeng gremo masyarakat, gremo masyarakat niku nggih ketua rumah tangga yang memperbolehkan laki-laki lain berhubungan dengan wanita yang ada di rumahnya. Mulane sing hati-hati. Biasane ana bocah lanang teko ning sampean. Bu, kula niku koncane putri jenengan sak lehting. Kula koncane putri jenengan sak kelas. Kula badhe nyambangi. Iki sampean petukno tapi tunggonono. Tunggonono. Nggih. Utowo yo rasa dipetukno bocah lanang. Tunggonono ora kok malah antu sekecaken nggih nak kula badhe teng pasar. Le. Kucing ya disuguhi dendeng. Masyaallah Bu, zaman sak niki. Biyen niku selingkuh niku ajrih dosa. Biyen. Kok dosane masyaallah. Wong ngatik selingkuh sepisan nggih. Salate 40 dina ora bakal diterima. Nggih. Masyaallah. Selingkuh. Biyen iku selingkuh iku wedi dosa. Dangu-dangu dosa mboten wedi, akhire selingkuh niku wedi ep. Wedi cacat nek sampai diweruhi wong. Saiki wedi ep niku pun mboten enten. Dangu-dangu selingkuhku mboten wani wedi meteng anggur. Sakniki wedi meteng pun mboten enten, wis akeh tukang melodot. Pun iwuh Bu, sakniki njogo niku mun iwuh. Umume bocah lanang wedok saniki bebas gunceng-guncengan apa maneh malem minggu. Masya Allah.
Duh kaya ngono ku sing kewajibanmu nahi mungkar sapa? Lah ya sampe selingkuh sampe meteng, selingkuh sampe meteng kok ora ana sanksi? Justru sing nikah sing sah malah dilebokno penjara. Aneh bin ajaib. Aneh. Iki hukum apa sing digawe? Gak ngerti. Aneh. Bu, nek panjen hukum sing digawe Quran. Wong selingkuh ku didelok. Iku wis tau rabi apa durung? Nek wis tau rabi, niku digawa teng alun-alun. Nggih. Dicancang wong sing padha teka kok nggawa watu sak jempolan-jempolan sikil. Nggih. Endi diwantem tes genti antem kes mantri sing antem niku sampe sak matine. Nggih. Para ibu kira-kira ngilangi wong selingkuh sak jumbang ku ngantemi wong limo tok pun cukup kabeh wis wedi. Ya mboten? Wis wedi. Wedi nek dipateni. Nggih. Terus sak niki wong mboten dicekel malah dikandani bak kandane diculno meneh. Niku kapan wis tau rabi? Yo lanang wedok dingonokno. Nek kapane durung nate rabi, tasih Joko, tasih Prawan. Niku disamblek ping 100 terus dibuak tengene Nusa Kambangan. Nggih. Setahun. Nggih. Nek cara ngriki dibuak teng Nusa Kambangan niku 1 tahun. Loh teng Indonesia mboten enten. Mulane kendel. Lakone selingkuh niku kendel. Dadi mboten ngebek-ngebeki penjara. Nek ngebeki penjara ku ngetekno sego. Dadi pemerintahan ku mbiayai wong penjara ku entek pira ae. Jebule penjara ya panggah narkoba. Nggih mboten. Wong nyolong barang mboten ngoten, mboten dipenjara, pokok nyolong kira-kira kok mbejajine wis 1/4 dinar. Bu. 1 dinar iku nek duit Indonesia 1 juta. Nek 1/4 dinar berarti mbejaji 250.000. Nyolong kok mbejaji 250.000 ora usah dipenjara. Tangane wis diputul, dul wis culno. Gak ngentek-ngenteki sego. Atik mengke kok nyolong maneh, sikile sing tengen diputul, dul culno. Nggih. Engko kok nyolong malih, tangane sing tengen tul. Nyolong malih ping 4, sikile sing kiwa diputul, dul. Bon buntung wong nyolong wedi-wedi dhewe. Masyaallah. Wong matene wong, Bu, matene wong iku ana sing duduhno. Ana sing nguruki carane. Ana sing nyili gamane. Nggih. Enten sing nandangi. Enten sing buak jenazahe. Iku jumlahe wong pira? Wong 20 sing dipateni wong siji. Iku nek cara hukum Quran wong 20 dipateni kabeh. Ayo, ayo. Indonesia ku mateni wong 15 dihukum tok 15 tahun. Nggih. Nggih aja ditenen Rian kok diapakno Rian. Nek pamane dihukum niku sakmene taun paling-paling ditebus pirang sasi wis metu. Nggih. Nggih mboten? Nggih. Soale apa pejabate wis gelem nampa suap. Nggih, duka sing pundi oknum pejabate duka sing pundi sing gelem nampa suap. Tanpa suap mesti enggak begini. Nek duweni narkoba sak
on dibunuh, nek sak ton ora dibunuh, iku mesti ana sing nampa suwa. Bu, biyen iku ana wong ngombe minuman keras. Mergo ngombe minuman keras akhire mendem, bojone wong liya dikumpuli mergo mendem. Wong mendem ku ngono iku, bojone wong dikumpuli. Lah kok sing lanang teko, sing lanang diantem cengkali lawang pisan. Mati. Padahal niku murite kuatah. Murite niku ribuan. Digodho kalian eprit, kalian setan, nggih dicekoki minum-minuman keras. Akhire bareng mendem sing duwe warung diperkosa. Sing lanang teko diantem bisa nembek cengkali lawang, sing lanang mati. Hukumane dobel. Nggih. Hukumane minum-minuman keras iku disamblek ping 80. Nggih. Hukumane zina ambek wong wedok iku diranjam sampai mati. Hukumane matane wong genti dipateni. Akhire bu dipaku bu. Tangane dipaku, disalib jenenge. Badhe dipateni. Soale mateni. Nek hukum niku nek mboten pas, nggih, mboten pas. Kejahatannya lebih besar daripada hukumannya. Wong akhire padha kendel. Neng Indonesia niku malsu mawon pinten. Malsu susu untuk anak bayi dipalsu. Obat-obatan dipalsu. Nggih, napa mawon? Madu dipalsu. Nggih, makan makanan dipalsu, rokok dipalsu. Masya Allah. Sebab apa? Hukum terlalu ri. Wis, akhir rasa kakan ngomong dititeni wae. Diteni wae pi Indonesia. Iso apik apa ora? Nggih. Selama pemegang hukumnya seperti itu. Nah, para ibu, iku perlu amar ma'ruf nahi anil mungkar. Mlane didhawuhaken kudu amar ma'ruf nahi anil mungkar. Pun sementen mawon para ibu nggih. Muga-muga kula pengen sedaya saged amar ma'ruf mulai kepada diri sendiri. Bakdo datang orang sekeluarga, lajeng datang lingkungan. Nggih. Kula sampean kabeh gelem ajak-ajak ngaji. Ngoten mawon pun suwai. Mboten usah sampean tuturi ngaji, teng mriki dituturi bareng-bareng pun cukup nggih. Pun manten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amit na fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amit na fi tariqatim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatim wa dina lahusna
bihormatihim da'amit nafi tarikati wa mu'afati minafir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.